Golek jamu herbal lho. Jamu tradisional iki. Ketemu mangga kanggo kanker. Ketemu lawak kanggo jamu. Ki kunir kanggo masak. Ketemu ireng kanggo nek bocah cilik ora gelem mangan. Mangane angel. Dicekok nganggo temu ireng. Beda rupane kok. Kaya temu mangga, temu lawak, temu mangga, kunir, temu ireng. Ya. Temu mangga iku rupane putih. Dikira ana kuning-kuninge. Beda kabeh rupane.